Rambutnya diguak nang ngisor gedang ben adem. Jare ben adem pikirane ben gak panas. Kliwul, kliwul. Kok dikira botong? Berarti ya enggak terlalu pendek. Bingung. Nyala, Bin. Set, Bin, nyala. Nyala. Menitane. Kecah lur kan nanti ke. Hei. Nak. Nanti. Ntar mulai. Pak. Makasih ya. Eh, gak tak potong kok guri nih kek. Kok delak dhewe hasilnya kalau YouTube. Ya ya, sun Mbak Sri. Nangka ya dipotong. Rah, ada Rene Rah. Nah. Rene. Siapa? Mbak Rau, wis tau ya. Mbak Rau wis tau tak potong. Iki wis tau ya. Heeh, pas biyen nang ngawi. Oh, nang ngawi. Nang ngawi nek karo kowe gak mulai kudanan kae. Oh iya ya, Mbak Teh ya. Oh iya. Aku pas sik belajar. Tak jek. Oh, Mbak. Aku anu, iya mulai ya kudanan karo kalimahku. Lah mama jumur piro sik telantanan kae. Eh, lah iya to. Iya ya belajar. Ya Allah. Ayo Mbak. Salam. Anak bertani. Hah? Bertani ngene Mbah ya. Jare yar iku potongan. Dhe Mbah ya. Aku ki jenenge ngrusai wong rewang ki, Mbok. Oke, serku tarah yar potong. Oh, pas kan anu kan mu. Aduh, potong. Jane bela kuwi lho. Heeh, ya, Ndek, sini. Mumpung. Ya, Arul. Oh, senengin malah ya, gak boleh ya. Kau potong rambut dengan aksi bocil-bocil ini. Aku ketok dulu, bro. Ketok. Dari wajahku ketok, no. Ya, dari belakang kan ketok. Ya, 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 ya. Arul ini anaknya. Dagingnya apa, Neng? Masa-masa ini gue Jumino. Anak elek ot kuwi. Kae ta Jumino nang kae.
Bocah cilik nang kene dolanane jek nyenengke ya. Nek nggo nang kono nek iso dolanan. Heeh. Jek asli. Iya iki. Lah ya. Sok apa jenenge? Lah iki lho, apa botol ditumpuk-tumpuk terus di. Heeh, jek. Lah iya. Ya nek iso rame mah. Jek. Malah apik ngono kuwi malahan. Oke. Siapa sing mau? Dikani ma dari itu ngorepot to lah lah punya sendiri. Apa bapak rusak? Apa bapak rusak? Apa bapak rusak? Kau tidak tahu nih? Cari ini. Cari ini. Yang. Kevin. Nek lagi main pas apa permainan ngono ke di soteng lek masuk nih YouTube bapakmu kan duwe wifi main bakung kono upload game tradisional Zerpin ngono Eh kan delok videomu dhewe no, Pin. Iki. Rusia. Wis siap mlebu iki. Siap, Mak. Masuk rene mesti mlebu. Iku aja kok untuk ngene. Ya mau video iki ya. Oke. Oke ya. Iki aja kok ngene. Lah, iki Zia. Nyanyi ngono ya ben mlebu. Nganggo poni, Mbak Dad. Nganggo poni. Poni ini condang ati. Aja. Aku tendang gua. Tega dua kok poni nang tak dewani. Ora, sojo tak. Sak piro iki, Mas? Kak gak tak lo. Iki ya sing belakang. Cek kena dikucir. Rana. Cek kena dikucir. Loro. Ya, saya kurang nang sini. Iya. Rono. Wes. Aduh. Rambut. Gusti. Pas 8 menit. Nyanyi sing apik ngono mlebu YouTube kok. Nah, aku naik gaya channel aku tak subscribe nyanyi yang api jadi kan malah kumis silih rok Mbak Aska, Mbak Men, ada jalur potongnya situ buka. Ya, Bu. Udah, Fir. Kak Entok, nih, Bapak. Itu pendek, nemen, toh. Kau nanti, gak kaya lah. Walah, mantuk. Iya toh, mantuk. Ya, aspirasi. Nang kene no kancamu oke, Ndo. Oke. Kayak kan mainin asik-asik. Oke, HP terus cantik ketaku. Thank you.
kene asli malah iso renang kok ya. Kamu. Pinter pinter. Bener, pinter iso kurang. Air lap. Jambule nang iki. Apa? Jambule Mas Aman. Anu warna kapit to. Jambule. Jambule mesti kawasan. Hah? Jambul katulistiwa. Ora ngerti, guys. Lah jeneng daun iki dipotong kuwi lho. Sapa? Gak ben mesti nggo rombae. Kok gak bobok ta? Panas sumuk. Wis jare iki duluran, nek makan ta oke teman. Oh, iya, kalau Mbak. Oh, Romba Wandi kalau Mbak Wandi. Nah, Bel, ngomong Bapak. Arep ngarit Mbak Wandi. Mbak Wandi. Hah? Apa? Ngarit iki, Mbak. Gedek kuwi sepatumu. Iya kan masih nganggolo raga gedean. Aku kalian teman ban. Aku bisa luar kamu. Dang. Dang. Oke. Kamu ikan jelas aku. Siapa? Kamu ini harus kalian. Orang. Dewanya yang mau punya YouTube loh. Betul lah, Pak Wandi kilo. Wandi masuk YouTube. Masuk arep copot. Jengat tok e datang celuk-celuk piye. Eh nang kenae mbahmu bentang mari. Lapa sakit ae? Mbah Tohar. Loro. Loro rapenak lah hawane iki lah. Hawane nggih hawane kan. Hawane iki ganti hawa piye? Sing penyakit. Fisike wong sing gak anu gak kuat. Yo. Dan iki asine kan yo urung pergantian oblek ya. Iki lho, anggek Juli. Udan terus panas ngono lho. Heeh. Ini kan panas, dari kesan sawah, dari suara suwi. Jadi kadang-kadang yang mendingin. Jadi renteng lah kok. Renteng. Yang seneng seng sawah. Gak suhu beda. Tapi kebunnya kita gak udah belas api. Kakan banyu. Ini mah penyakit. Apa ini? Lo jak ngomong di. Gue tak ngomong aja. Iya. Lah, mrene yo petuke mesti diluk-diluk ngono kowe. Gak tau suwe. Gak tau suwe. Film gone bae kono yo. Kodanan suwe yo kenal. Ki anak iki wong ora kenalen. Kenal ya karo Epin ya malahan. Heeh. Epin sering gone bae. Pinnya sering kok. Pin kayak Medina, kayak Pin. Pin ya anak yang bakung malahan. Apalagi anak bah itu ya saya. Boleh. Pernah turun yang kau nato? Ada ya? Iya, Pin. Sering kok nak Pin itu kok. Turu. Kalau ni baik.
Wah, malah digundul nenek. Jangan lupa digundul. Kayak gitu. Bapak Mbah Tohar bar dipotong. Ake ae, aku teko njaluk dipotong. Ya lah. Sini wong loro. Nyisir jare ya. Mereka yang pojok kono ngerti kuyo yang rewangan kan? Mana bilang? Kau ngerti ya, ya bu. Siapa gak mau tiket siapa nih? Rambutnya lurus, batai. Tapi ya orang nang karung nang kepodel. Melungker bekas. Kucir. Kasih keciran lungker-lungker ya. Nggak kuenceng oleh ngucil. Nara gampang beron. Nara genteng ke ucul dewe kucirnya jeglo. Oh iya saking lunyu nih kuing ya. Kuenceng umat sih rai. Nggak kelo neng guri podo. Nggak tinggati kau ngarep tuh sisi. Eh sik tadi. Sing iki njlentar metu. Oh, aduh saya nyemplung kono ngono ta. Kaya telaten-telatene kan kan. Yo iki gurane kok gede pisan. Biasane mau lanang banyak es gede kudu kepari manuk. Perang kalian. Eh ganti mano. Halia. Dawe mano nah ento er. Hah? Ento sih. Sing ento kae kuwi. Ento kok ngendi no? Loh loh. Loh bata. Macam kok jadi anu. Aku sih. Oh, aku selamat